Namastu Namasidam. Yayi Tilotomo mongkok jasipun Kakang Hanggunung Anakan. Ora liya sesambunganing rasa Bathara Rahaspati kelawan sira Yayi Betari. Ya kaya ngene iki. Yen kelakon ngibarat wong tuku kucing ana jero karung, yen kebeneran antuk sing belang telon utawa kang ngules kembang duren. Boboting rasa sih tresna pun Kakang marang sira wong ayu. Kaya sunggel Gunung Himawat iki. Ngene iki Yayi. Nggih. Kakang Pukulun tanceping sih tresna kula dhateng Paduka. Kula tepi kanthi jejering tresna jati ingkang mijil saking prentuling manah kula. Ya. Yen wis kaya ngene iki, jejere dewa wis ora ana pathokan sapa kang wani ngelikake pun Kakang lawan sira wong ayu, Yayi Betari. Mugi sembada langgeng nirbaya nirsangsaya Kakang Pukulun. Uruping jiwa luhur ingkang mletik saka tuking ati kang suci linambaran keketeking rasa saka pangrasaku iki wis mapan ana jroning swarga langgeng. Inggih. Nanging rehning sesambetan kula kalian Paduka Kakang Pukulun menika tanpa kawanguran dening nalendraning Jawata mila menapa Kakang Pukulun badhe saged nampi menawi wonten bebenduning Dewata Sandang Giripati dhateng kula lan Paduka Kakang Pukulun. Namastu Namasidam. Ora patut sira nini Betari Wilutama. Sira tinetepake dadi tetunggul widodari parandene Bandrek Jina kelawan Bathara Rahaspati. Tumindakmu kang kaya mengkono tan perbeda kaya jaran ingkang bedal. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denyelang memanise wadananira layu umekut cemrah maratani marang sarianipun oh talah prakencong Pak Pongbuk bolong maruda yang ditegar nguwang. Oh putra ulun Nger Wilutama ora lidhok ujare wong gaplok aku wis mbedhek lelakon iki bakal dumadi kaya mengkene. Wilutama kowe wegah nampa wewarah
nampik pitutur becik mula ora aneh lan ora jeneng moka. Dadi moganing penggalih Sang Hyang Giripati. Praspati, aduh, pukulun, kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula ngrumaosi nandhang dedosan ingkang matumpa-tumpa dene kumawantun ngewat sengkeranipun Sang Hyang Jagat Girinata pukulun. ya. Kang mengkono kaya ora ana panebus sing luput kejaba. Sira kudu hamadyapada. Genepi lakuning kodrat teteping dharma, lakuning karma ingkang kudu sinandhang. Sira kudu nglakoni penandhang tumimbal lahir. Praspati, Lho inggih. Menapa kewala badhe kula tampi? jer kula sampun ngrumaosi sedaya ngreh kalepatan kula pukulun. Ya, Gawa kendi pratala ingkang isi tirta nirmaya sandi. Jujuka ana ing negara ngatas angin. Piye reka dayamu? Nggonmu bakal sumusup lawan Atmaja ingkang wis digembel dening garwaning ratu ing ngatas angin Prabu Baratwaja. ih, ngestaken dawuh. Lan sira Nini Betari Wilutama mangsa bodho anggonmu tumindak tapa ngrame tegese nindakake tetulung ingkang sepening pamrih lan suprih mara gage tindakno. Tan samar pamoring suksma sinuksma aya winah ing asebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Mahas ing asamun ngisep sepining supana. Sedakep suku juga nutupi Babanawa Sanga nenggih nalindring atas Maruta. Sang Nata Prabu Baratwaja ciptaning pandulu malih tunggal tatanana ingkang kaesti muhung meminta sih nugrahaning Hyang Manun. Saged pinardawa sejarah ngatas angin. Kanthi wiji putra ingkang kinandhut dening Sang Garwa kinasih. Geter pater sarirane mahanani peteng dedet limenganing amarngi biar padang padha sakala. Pangejawantaing Bathara Prahaspati. Prihatin waspagung icil Ong ilahing awi genamastu namasidam. Ayo kaget tiasira titah ulun kaki Prabu Baratwaja ulun ingkang ijawantah Bathara Prahaspati kula. ih pangabekti kula mugi kunjuk Wonten sandhaping pada paduka pukulun. Iya ulun tampa kaki. Sawetara ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi keteking sedyanira. Nggonira kepengin memulya negara ing atas Maruta.
kanthi darbe tedhak turun ingkang minangka panyambunging yuswanira kawula non uringgih kaluhuran dawuh paduka pukulun jepaning manah kula taunana windanana boten badhe mudhar anggen kula yoga brata ing mriki lan kula boten badhe wangsul dhateng negari menawi dereng wonten tandha-tandha trontong-trontong sulak ing pepadang saking dewa mila persajan kewala rawuh paduka menapa kepareng badhe nyendal mayang dhateng Siwaraga kula pukulun aja kleru panampa Kaki Prabu yektine kasembatan apa kang dadi sedyanira ulun ngasta tirta nirmaya sandi supaya diunjuk dening garwamu sawise mengkono besok lek ing ponang jabang bayi yen to mijil kakung pekik ing warna paringana tetenger Raden Kumbayana Sikra kang bala tumingal perang campo samya ngedali lir dadet wileting gada daiwang gong mangun sang idi ong cakrak pengawak menjangan ketawang receh yen ngendika bawane wis jejaka kumala kala nenggih menika ta warnane Atmaja Nalindra ngatas manuta Risang Bambang Kumbayana pekik warnane dasar handina-dina anggung ginala kala ing rek kaprawiran dening sang guru nenggih Begawan Rama Parasu ya sang Rama Bargawa yo datan wekal lamun atos balunge wulet kulite Sinoksmaya winagaya sepi Dumawur mengewur-wurahan tengaraning jurit Kang maguru kangsa tetekaya butula Kakang Sucitra ana apa yayi padha-padha geguru dadi siswane Pendhita Ngulandara Kanjeng Rama Penemban Parasu nanging yektine sing kinasih kuwi mung aku ora susah kakean wuwus sing dadi bukti lan nyatane sok glogok banyu ngejun kabeh ngelmune Penemban Rama Bargawa wis diparingake marang aku buktekno kowe iso ngrubuhke Bambang Kumbayana cecok kowe wong lanang tenang ketandangan dening aku
mawiknam astu siswaku kabeh Dewa Brata Kumbayana lan kowe Sucitra kula nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh Rama Penemban kula wonten dawuh Guru kula wonten dawuh Rama ngerti yo satemene pawitane wong meguru mono sepisan kudu gemi marang piwulang sabanjure ngestokke dawuh nyingkiri pepacuh ora bombong yen dialem lan ora serik yen dicacat ngerti yo titi mangsa iki jejibanku ora ana liya kejaba mung nuntun jiwa ragamu kowe kudu ngerti sejatine ingkang dibudi dening menungsa ora bakal ana gunane kepinteran nek ora dilambari budi utama rungokno kupingmu ora ana gunane kepinteran yen ora dilambari budi utama ora bakal ana gunane wicara nek ora ana nyatane ora nek gunane demen tetulung nek ora dikanteni niat suci ora bakal ana gunane kowe duwe bondo nek ora mbok kanteni nganggo tata krama ora ana gunane kowe tumindak jujur yen ora tau netepi janji ora ning gunane kowe urip nek awakmu ora waras upama kowe padha dadi ratu ora ana gunane negaramu makmur ning nek kawulamu padha gelo atine aduh ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami aja mung padha mburu kandeling kulit atosing balung ngerti yo yen mung kuwi sing mbok goleki ana unen-unen kekeraning ilmu karang kekarangan saka bangsaning gaib iku boreh paminipun tan rumasuk ing jasad amunganing jabaning daging iku yen kepengkok ing Pancabaya ubayane mblenjani rungokno ngaturaken genging panuwun Penemban rumaos dados panecut sabda paduka Rama Penemban ya Dewa Brata kowe njaluk urip sing cara kepiye kowe anake Ratu Gedhe kowe anake Prabu Sentanu Dewa ya Prabu Sentanu Murti nanging kowe mung tema meguru marang Begawan Rama Bargawaku Pendhita kang Wulandara sing mbok goleki apa waleh-waleh menapa Bapak Guru anggen kula ngupaya paduka estunipun namung kepingin gesang dados brahmacari kados paduka ya kawruh lair lan batin wis kecakup ana ing piwulangku menyang kowe bocah telu kabeh jaya kawijayan kagunan kaprajan kang sarta ngelmu kasampunan kabeh nangireh ning Dewa Brata kowe kepengin dadi brahmacari apa kowe kuat bayar pitukane pitumbasanipun menapa
Kowe kudu kuat nglakoni kaya aku. Inggih badhe kula estoaken dawuh paduka Premban. Sucitra, kowe kepengin njaluk apa? Kula kepengin sinung derajat Nalindra Premban. Reh ning wis mbok tuku kanthi laku. Besok bakal kasembatan muga-muga kowe dadi ratu. Nanging to kowe dadi Nalindra tumintakmu sing adil lan sing bener. Kawula non nggih Premban, Kumbayana kowe njaluk dadi apa? Nggih, kula kepengin sinung sekti mandraguna. Jayeng palagan kados paduka Rama Begawan. Iya. Lan kula kepengin kajen keringan sesamaning dumadi. Sageta kondang kuncara nami kula. Wong kajen keringan ku ora gumantung kadigdayan kesugihan apa dene panguwasa. Nanging mung mligi kelakuan becik iku ingkang dadi jalaran kajen keringaning wong urip. Mula nek nggonmu gayuh kanuragan sing mbok tujokke mung mulyaning diri pribadi, mongko ora tau mersut diluhuring budi. Kowe mengko bakal kecelik kowe Bambang Kumbayana. Waduh, nggih Premban, nggih ngestaken dawuh paduka. Saiki rungokno, menungsa kuwi ora kena tansah ngantu-antu tekane wektu kang becik. Jer sing gawe wektu kang becik kuwi mung awake dhewe. Dina wingi, dina iki lan dina sesuk kuwi sarwa sesambungan. Mula sadurunge ketekan dina pungkasaning urip bisa nglungguri jejering uripmu dhewe-dhewe. Ngerti? Nggih, ngestaken dawuh. Jiwa Brahmana kaya Dewa Brata, jiwa ratu kaya Sucitra, lan jiwa satriya kaya Bambang Kumbayana. Telu-telune kudu bisa kecakup manunggal dadi siji. Watak satriya kudu dilambari kabrahmanan, watak brahmana kudu ngayomi ratu. Yen kowe golek urip dhewe-dhewe, gembolamu mbok cekel dhewe-dhewe. Ngegeki uripmu dhewe tanpa eling marang panembah. Kowe besok wong telu bakal mati sia ana jroning perang gedhe. Iku sanyatane Critina ning pasewakan busana sutra maneka warna Siang Pantara Ratri among cipta bukulun
tanolian kaeksi mila katur ingkang tundomani ong Rama dewaning suwun jagat dewa Bathara wayah jagat mangestungkara Kumbayana ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandhek ana ing pangudang lan pangucap nanging kudu kababar ana ing pakarti. Aku tinitah dadi wong tuwa, dasare aku wis kladuk yuswaku upama srengenge ngono wis glewang ngulon. Ingkang ora suwe maneh nyandi parane mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Mongko sing jeneng negara Santosa mono yen to negara kono kebak katentreman lan isi karahayon. Karahayon katentreman mono bisa kagayuh yen to pangembat praja kelawan ratune uga kawulane padha sayek sahabipraya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Bisane kaya mengkono yen to ana paprintahan ingkang resik lan wibawa. Ngerti? Mongko saiki negara iki horeg uriping para kawula wis poyang-payingan. Aku rumangsa wis ora kuwagang nyekel kendalining paprintahan ing negara ngatas Maruta. Anane dhuwur mung rame-rame, ing tengah rame-rame sing ana ngisor ngenteni besok kapan padange. Jagat iki pesasat melu nangis labet pakartining menungsa wengis lali Purwada Sina kasusilan wis anis rasa kabangsan wis tipis rasa katresnan mring sesama wis kinikis rasa kawicaksanan wis kalis akeh narapraja ngumbar janji nanging wong lamis budaya ngethek seranggon nawu bondo dasare gunemane wasis nggih negara iki wis surem sorote layu pernatane remuk rempu caping pengarep ora kena digugu drenging karep mung nuruti nafsu mula ora wigih ora mangung-mangungi ngrep pernatan sing baku padha nerak hukum sing lar saka utamaning laku ing pamrih supaya bisa urip mubra-mubru mula nyolong bondo bandane para kawula sing ora weruh kenthang kimpule ora ngerti pojok plerete dianggep ora saru. Nek dielekke ngajak padu tutuke pecuca-pecucu mangan bondo malingan wetenge nganti mlentu bareng konangan dihukum 15 tahun lagi 3 minggu wis metu mergo nejeksa negara sing cangkeme kaya asu ngerti mangun karahayon kepinteran kawasisan mulan kasektenmu kang gila-gila ora mbok gunakake kanggo ngayomi nusa bangsamu nanging malah mbok gunakake kanggo sumungah sesungaran. Ngendi ana padang-padang mesti sing gelut Kumbayana. Ngendi ana rame-rame sing naboki wong mesti anake Prabu Baratwaja. Kowe mbeset raiku.
Kumbayana andrahing keng Puspitarum kasiliring samirana omrit piye kapan ngono kula munjuk atur ngarsa paduka Kanjeng Rama lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Rama ya piye gageh ora ariken telenging batinmu kowe arep duwe atur apa yen duwe gembolaning rasa ingkang isih kineker arep mbok babar arep mbok wedharake kaya ngopo aku tak krungu kok eram temen ngantek mbrebeki jagat suarane kang padha nyenyida memoyok nuding-nuding kelawan panjenengan ingsun yen aku sujening ratu kempong pira jambul wanen parandene ora bisa nuduhke dalaning kayuwanan marang anake lanang apa rumangsamu dadi wong pompengan ingkang cineda cinacat dening wong akeh ngono kuwi seneng iya Rama sampun dados anteping manah kula bilih anggen kula nggih guru dhateng Penemban Rama Bargawa inggih Penemban Rama Parasukala mau kula pancen kepengin kondang kaloka saindenging jagat kanthi srana kasekten guna kasantikan jaya kawijayan tosing balung leting kulit ingkang kadar bedring kang putra Bambang Kumbayana saged mbuh Kuncara negari atas Maruta dalane golek Kuncara kena ning nek pamer kasekten kaya kang mbok tindakake kuwi aku ora masuk aku ora rujuk aku ora condha kowe yen ngajar wong tanpa nganggo taha-taha bocah nom nunggang jaran mbok larak mbok tempiling mbok idak-idak mbok sendal mbok cencang lawan sikiling turangga digawa mbradat nganti dedel duel remuk bubuk dadi rempon oh Kumbayana marenana kowe golek kondang golek suwur kena kondang-kondanging satriya kuwi kaya ngapa kondang-kondanging ratu kuwi kaya ngapa nek ratu kuwi kondang kae mung ana ing wewengkone beda karo wong suci nek wong suci kuwi kondange ana ngendi papan mesti dipundi-pundi karo wong sak jagat ngerti Rama ora sah kakean gunung sing tanpa guna cupeten lekasmu kang kepengin gawe dartah sak nggon-nggon cupeten tekan semene pun bapa ora marangake aku ora bakal ngilani malah kapara titi mangsa iki kowe bakal tak dhawuhake salah suwijining putra ratu lan kowe bakal tak sengkake ngaluhur jumeneng Hambawani Nyakrawati Mbau Dendha ngrengganing Purayaga negara atas Maruta lerenana gunjang ganjing langit kelap-kelap lir kincang alis sang mawe gandrung sabarang katulu kirmo yakma nyun pangapunten Rama Prabu mboten wonten ceceking raos kula babar pisan kula mboten kepengin jumeneng Nalindra kula mboten kepengin madhek ratu tumrap kula ratu menika kangge menapa tiyang purun dados pengarep purun dados pamong purun dados nayaka purun dados pangembat praja menika namung wong antri mlebu ngukuman yen pangapunten kula mboten remen najan dipun sunggi-sunggi dening Narpati dipun sungga-sungga dening para nayaka nanging kula mboten remen dados ratu. Senenge Bambang Kumbayana menika nggih mung dadi wong pengpengen, dadi wong kondang. Babakan kaprawiran, minggat, minggalo. Tananira ayo kumel kucemrah maratani aduh nyawa Gusti kula sinuwun
sanget mboten nginten bilih berkunung tanpa dunung Raden Kumbayana. Duh Gusti, mugi paduka ngrakita tirtaning kesabaran sampun kaduk mawa kepanasen. Ngengetono bilih menika titisaning getih daging paduka piyambak. Ade, nganti liwung rasaku ora bisa nata pikirku. Priben saranaris yen kena jan baliwa dening Bondo kalani mangsa bodho. Mrih mangsub narimeng kalbu. Butine kang ten bawan. Butine kang ten bawan.